Pernah ya wis. Tinggalen nek ra iso nggawa. Kowe nek ro aku nek perkewuh ngono lek. Ya iya non. Terus medun mas. Ijek eneng isuwar kono. Lakon, lakon. Ngiri. Ngiri, Mas. Ngiri. Sing usung empis, empis. Kok kene? Munggah kene apa yo wani? Nggih. Lah bocah kene nyandi lek. Lah jare arep. Lah bocah gendeng apa piye lek? Jangan nyanggone Mbah Paiti lho lang kayak kene ngarep kurti-reti renek nek. Jare papat iki lha ndi apa yo guri iki? Pitu. Ya Pak Desarto. Pak Desarto. Nek anu ya ditekokne kayune didol ora yo. Ngantek-antek. Ayo. Sing dite. Kene sine oleh duit to. Kayak kuwi sele.
Wis kan ngono wae guling ra apa kae iki, Lek. Jangan oke, apa tuh? Melayu-melayu dulu, Lek.
Pada kelewatan. Ben kandang kok. Ayo apa to? Ayo mau nih. Ngukur lagi jalan kayak ngene kok, Cun. Lah urung luwi nang sor sumber kok. Eneng sor sumber ngantek kaya eneng munggah tampingane Pak Desarto kuwi, Cun. Lagi mrico ya. Kaya padane. Wong nebang rong rampunge terus melayu kok. Pokoke panganan to apa? Nek goreng. Apa men, Cun? Lek goreng. Layu wo. Layu. Layu wo. Layu, layu. Layu. Ayo ke dalam layu. Hah? Kenapa ya?
Iya, apa dan biar ngono. Terus. Terus siaran gerah. Saung ta wis. Mbah. Boleh anu. Ditukokne nasi goreng. Tenan ditukokne nasi goreng.